Sugeng rawuh sedulur-sedaya, ing wedharan iki aya padha dolanan asah utek sing seru banget. Wis siap ngasah pikiran durung? Monggo diwiwiti. Oke, langsung wae ya. Iki ana bedhakan sing kapisan. Coba digagas sedelo. Pitik walik saka kebon. Kira-kira apa ya? Jawabane nanas. Duh, lah kok iso? Ya iso to kulite nanas kelak kaya sisik pitik sing kuwalik. Terus saba kebon, ya merga nanas pancen tukule ning kebon. Nah, iki salah siji contoh klasik bedhekan Jawa. Dolanan kaya mau kuwi jenenge cangkriman. Iki seni bedhekan tradisionale wong Jawa, yaitu unen-unen sing kudu dipatang utawa ditebak artine. Dolanan tembung sing wis turun-temurun lan wih pinter banget. Tapi cangkriman kuwi gunane ora mung kanggo guyunan lho. Iki pancen iso kanggo hiburan, ning ya uga kanggo pendidikan, kanggo ngasah pikiran ben iso mikir luwih cepet lan pas. Malah iso kanggo ngragetke pas seduluran pas lagi kumpul-kumpul. Seru to? Nah, saiki ayo mlebu ning jenise cangkriman sing kapisan. Tantangan nomor 1, wancahan. Intine, cangkriman iki nganggo tembung-tembung sing dicekak utawa akronim sing cerdas. Coba digatekke contoh iki. Burnas Kopen. Ringkes banget ya. Tapi iki cekakan saka tembung apa hayo? Nah, ngene loh carane buka rahasiane. Burnas kuwi cekakane bubur panas. Terus kopen kuwi saka kokopen utawa dipangan langsung nganggo cangkem. Dadi artine ya perintah kon mangan bubur panas. Wah, kreatif banget yo carane nyingkat tembung. Monggo lanjut, tantangan kaping pindho, pepindhan. Nek cangkriman pepindhan iki carane nganggo perumpamaan, ngibaratke siji barang karo barang liyane, tapi nganggo cara sing unik lan ora disangka-sangka. Coba rungono bedhikan sing rada aneh iki. Mboke dielus-elus, anake diidak-idak. Wah, kok kaya-kayane aneh banget to. Mboke disayang-sayang, tapi anake malah dipidak. Apa kuwi? Jawabane yaiku ondo. Nah, saiki lagi masuk akal to. Mboke kuwi ya pinggiran kiwa tengene ondo sing dicekeli utawa dielus-elus pas munggah. Lah anake kuwi ya pring-pringan pijakane sing diidak-idak. Jan pinter tenan sing gawe perumpamaan iki. Saiki tantangan nomor 3 sing iki butuh waspada tenan. Blenderan. Kaya jenenge, cangkriman jenis iki isine plesetan utawa tembung-tembung sing iso ngapusi lan ngecoh awake dhewe. Coba dipikir ukara iki, wong dodol tempe ditaleni. Nek diarteke langsung, mesake banget ya wong sing dodol tempe kok nganti ditaleni. Tapi coba dipikir maneh sing teliti. Apa bener wonge sing ditaleni? Sopo sejatine sing ditaleni ning kahanan iki? Ya jelas dudu wonge, sing ditaleni kuwi ya tempene. Nah, iki intine cangkriman blenderan. Ukarane pancen sengaja digawe bingungke ben awake dhewe salah tompo. Kena plesetan kan? Lan saiki awake dhewe tekan tantangan pungkasan sing paling endah lan puitis, tembang. Neng kene, bedhekane kuwi dilebokke ning jerone syair tembang tradisional Jawa. Biasane tembang pucung. Coba dirungokke tenanan ya, Bapak Pucung renteng-renteng kaya kalung, dawa kaya ula, pencokanmu wesi miring, sing disaba si pucung mung turut kuta. Saka tembang mau, awake dhewe iso njupuk petunjuk-petunjuk kunci. 1, renteng-renteng kaya kalung. 2, bentuke dawa kaya ula. 3, panggonane ning wesi miring. Lan 4, mlakune mung ning kutha-kutha. Saka kabeh petunjuk kuwi wis jelas banget ta. Jawabane yaiku sepur. Rangkaian gerbonge renteng-renteng, badane dawa, mlaku ning dhuwur rel wesi lan rutene yo ngliwati kutha-kutha. Cocok kabeh. Dadi ana 4 kunci kanggo mbukak cangkriman. 1, wancahan sing dolanan cekakan tembung. 2, pepindhan sing nganggo perumpamaan. 3, blenderan sing pinter ngapusi nganggo plesetan. Lan 4, tembang sing ndulikake bedhekan ning jerone syair. Saiki giliranmu sing nyoba. Coba dibatang apa iki? Ana titah duwe gulu tanpa sirah, duwe silit nanging ora tau bebuang.
Hayo, apa jawabane? Monggo dipikir, lan muga-muga wedharan iki iso nambahi tresna kita marang kabudayan Jawi. Matur nuwun.